Mas panitia, duduk dong. Duduk saja, duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah. Munazzahun an kulli naqsin laisa kamitslihi syai' wa huwa ghaniyyun amman siwah. Wassalatu wassalamu ala as-sayyid al-kamil bil fadail alladhi khassastahu fil azal bisahibi jami sifatil kamaliyah munfaridi fi khalqihi wa khuluqihi bi asyrafil khususiyah an-nabiyil ummi al-habibil alil qadril adimil jahid walam yakhluqil khallaqu khalqan mithlah la qablahu wa la ba'dahu afdal minhu wa akram manzilatahu inda hadrati sultanil mamlakatil ahadiyah wa ja'altahu wasitatul ulma li ahli la ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullahi amma ba'du. Hadratil muhtaram al-mukarramun, para sesepuh, bini sepuh, para alim ulama, para yai, para asatid, para asatidah, dan pinten-pinten pengurus madrasah lan pondok pesantren wonten Landung Sari, ugi ingkang kula hormati takmir masjid, ugi ingkang kula hormati saking kepala desa atau kepala kelurahan, ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, dan bapak-bapak saking instansi pemerintahan, sipil, TNI, Polri, ingkang selalu kita banggakan. Hadirin wal hadirat, rahimakumullah. Nyuwun sewu, mbok pilih kula mboten saged nyebataken salah setunggaling para yai utawi para sesepuh ngapuntenipun kang kathah mboten berarti kula ngirangi hormat takdim kawula dhateng para sesepuh wau. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Isra wal Mi'raj sampun populer. Ten pundi kemawon mengadakan wontenipun peringatan Isra wal Mi'raj. Lebih-lebih wontenipun Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dateng Maulidin Nabi menika wau sampun mencakup wontenipun peristiwa Isra wal Mi'raj. Ayatipun sampun populer. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ila akhiril ayat. Ayat menika wau dibagi 3. Ingkang pertama ayat menika wau nuduhaken hakipun Allah Subhanahu wa taala. Diwiwiti kelawan kalimah subhana. Ingkang kaping kalih Allah Ta'ala maringi hakipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kaping 3 Allah Ta'ala maringi
hakipun sejarawan, ahli sejarah. Kula kawiti saking kalimah subhana. Niku mutlak hakipun Allah Ta'ala. Mboten butuh logika. Mboten butuh kron kudu masuk akal mboten. Kita piyambak menika wau menawi mikir awake dhewe niku akeh ora masuk akal. Contohnya gampang, kita sholat 5 waktu per waktu meniku pun pentolan nek saged gangsal menit. Dados menawi sedinten sendalu sholat kita niku nek dihitung menitan mung 20 menit. Ping sewulan. Niku pun 750 menit. Nek dibagi swidak niku mung dadine 12 jam setengah. Salat kita menika menawi dipun ringkes sing sewulan niku mung 12 jam setengah. Lah menawi setahun niku mung 7 dina utawa 6 dina salat kula niku. Setahun orang nganggo istirahat dilakoni terus 7 dina tok niku padha ae salat setahun. Lah menawi umure swidak dipotong masa akil balik 15 tahun. Dadine 6 ping 45. Niku mung 270 utawi 280 dina. Umur swidak hitungan salate tok niku mung 280 dina utawa 70 dina. Niku kok njaluk upah swarga niku kira-kirane masuk akal apa ora? Lha niku mawon gampangane. Nek kabeh njaluk serba masuk akal. Kathah dalil-dalil sing kathah niku. Contoh malih Nabi Allah Sulaiman. Nabi Allah Sulaiman niku ngulari burungipun. Iki hudhud nek cara mriki plathuk bawang. Burung hudhud niku. Diluru 2 dina nembe bali. Ditakoni, hudhud awakmu teko ndi? Kula saking negeri Sabah. Niki sing ngomong manuk. Terus si hudhud cerita, temriku wonten negeri Sabah ratune putri cantik sing nyembahe niku nyembah srengenge. Ajibipun Nabi Sulaiman percaya. Lajeng kanggo mbuktekake kirim surat dateng putri Balkis utawi Belkis. Ditampi ajakanipun beriman ning ditolak alwung bayar upeti. Dikirimake. Akhirnya Nabi Allah Sulaiman menolak upeti menika wau. Lajeng Nabi Sulaiman ngumpulake jin ifrit sak piturute. Ayo sapa sing melu sayembara sing iso ngangkat atau ngalih singgasanane Putri Belkis. Padahal mukjizat niku luwih agung tinimbang karamat. Ifrit mung bisa saderenge Nabi Allah Sulaiman ngadeg saderenge linggih aku sanggup.
Jare Nabi Allah Sulaiman apa sik kesuwen. Akhirnya Nabi Allah Sulaiman taken kalian Asif bin Barhiyah, patihipun Nabi Sulaiman niku wali gedhi. Awakmu sanggup jenengan merem saderenge melek. Niku dibuktiake karomahe Asif bin Barhiyah. Niku tarbiyah sing kita harus meneliti di dalam tafsir. Begitu hebatnya seorang rasul yang mukjizahnya lebih tinggi daripada karomah sing ngregani ulama ngoten lho. Ora terus nyepelekke karo ulama niku. Isih takdim ngakoni karomahe pinten-pinten walinipun Allah Subhanahu wa taala. Lanjur awake dhewe iku apa? Padha mawon Kanjeng Nabi niku manusia biasa. Bedanya sama kita kan beliau rasul, awake dhewe ora. Manusia biasa, nek Kanjeng Nabi manusia biasa, njur awake dhewe apa? Lho ngaten. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, wa kadzalika lafdun subhana. Allah taala mboten gadhahi sifat ta'alluq. Tapi wonten ten mriki wa dhahara kullu syai'in li hikmati. Umpamane kok ngangkate Kanjeng Nabi mawi buruk, umpamane ora nganggo buruk ya kuwasa. Wong kalimahe hebat kok, subhanalladzi asra bi abdihi. Niku ora ngimpi nek nganggo kalimah abdihi niku jasadan wa ruhan. Niku bedane. Ora nganggo pakaian astronot. Mboten butuh alat mesin sing canggih. Mboten. Sebab di bawah langit niki beberapa alam sing dingin ngantos sing panas. Benda apapun menawi melalui udara menika wau leleh. Arane nek ora salah kuwi ionosfer niku wau. Ora mampu liwat mriku. Ning Kanjeng Nabi kok aman. Padahal menawi cara kula niku mlaku jam 12 awan pas musim ketiga. Panase wis kaya ngapa keringetan. Lho niku. Tapi Kanjeng Nabi mboten, langsung. Apa sebabe? Balik ten dawuhe sahabat Umar. Sahabat Umar niku nate didhawuhi ditakoni kalian Kanjeng Nabi, ya Umar atadri man ana. Sejatinipun panjenenganku semerep boten kula niki. Dijawab dening sahabat Umar, nggih Allah taala wa rusuli ingkang pirsa. Dijawab dening Rasulullah, ketahuilah ya Umar, sadurunge Allah taala ndamel suwiji-wiji, Allah taala ndamel nurku. Nurku sujud marang Allah Subhanahu wa taala selama 700 tahun. Setiap Allah taala menciptakan sesuatu dari nurku, maka nure Kanjeng Nabi sujud 700 tahun. Diterusake niku ten kitab Khotob bin Mimbariyah ten halaman 54 ngantos 55 bab Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niku hadis niku diterusake, wa khalaqal kursi min nuri. Allah taala ndamel kursi saking nure Kanjeng Nabi.
Wa khalaqal arsy min nuri. Wa khalaqal jannah min nuri. Wa khalaqas syamsa wal qamari wan nujum min nuri. Allah Ta'ala gawe aras kursi srengenge bintang bulan kabeh sebab teko nure Kanjeng Nabi. Allah Ta'ala gawe swarga ya sebab saking nure Kanjeng Nabi. Pungkasane hadits iki istimewa banget. Wa khalaqa nurul ma'rifah fi qulubil mu'minin min nuri wala fakhar. Allah Ta'ala gawe nur ma'rifah sing dilebokake ning setiap mukmin, atine wong mukmin saking nuripun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bareng-bareng ngucapake alhamdulillah. Lho niku. Makane nalikane Kanjeng Nabi Isra sing silu niku srengenge marang nure Kanjeng Nabi, dudu Kanjeng Nabi silu marang nure srengenge. Rembulane silu napa mawon sing diliwati Kanjeng Nabi kesilon. Sebab akbar mayakun min nuril Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Lho niki istimewa nih. Padahal nek cara ilmu pengetahuan sak ngisore langit niku macem-macem. Wonten sing gandengane nek kila terjemahake ten surat At-Thariq. Was-samaa'i wat-thariq wawune wawu kosam. Ana apa kok nganggo wawu kosam? Ternyata di bawah langit, di atas langit niku wonten pinten-pinten planet-planet, alam-alam sanesipun termasuk bintang-bintang. Ning surat Was-samaa'i wat-thariq niku hebat. Napa di antawisipun? Fal yanduril insanu mimma khuliq, dure bahas ilmu astronomi antariksa, ning isore bahas anatomi manusia. Lho niku hebat. Ana apa sebabe? Ternyata kaitane kuat sangat menawi lingkaran donya niku jumlahipun 360 derajat, nek Kanjeng Nabi menusa kita kabeh duwe lingkaran 360 ruas. Balung niku niki namine ruas per ruas. Niku nek diitung 300 swidak ruas. Ing Kanjeng Nabi beda. Niki mboten umum nek ten Kanjeng Nabi. Nek kita tanganipun niki wonten tulang kering, wonten tulang basah. Nek Kanjeng Nabi mboten gadah, lurus tulangipun. Nikulah. Lah sel-selipun Kanjeng Nabi dibanding umpamane kewenten napa naminipun napa naminipun nujum lintang-lintang niku jumlahe padha karo sel manusia ingkang ten otak kepala manusia. Awake dhewe bisa ngerjakake 10% mawon saking sel menika wau cerdase dudu. Ana wong ngapalke Quran ora perlu tahunan. Kanjeng Nabi 100%. Sehingga Kanjeng Nabi saged mirsani wonten belakang, wonten buri. Lha niku hebatipun. Ora umum. Napa malih kalau kita perbandingkan pantulan matahari menika wau mempunyai kandungan ultraviolet. Allah Ta'ala nggih melindungi ten laut. Laut niku kaya napa luwiyaripun luasnya. Tapi dikai garam dening Allah Ta'ala gelombang. Niku untuk mengembalikan pantulan-pantulan ultraviolet.
Ikannya yang ada di dalam laut juga diberi lendir, yang satu diberi sisik. Makanya dipun saya prayoga banget nek tuku iwak laut sing nganggo lendir ngumbahi kudu bersih, nek sing nganggo sisik dikerok sisike sing bener, sing bersih. Sebab temriku wonten kandungan ultraviolet. Terkadang ana wong mangan iwak laut dadak awake gatel kabeh. Iki ada. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah, kula terangake hakipun Allah Subhanahu wa taala marang kawula. Lah Kanjeng Nabi manusia luar biasa, bukan manusia biasa. Nalika badhe dipun tindakake sudah dipersiapake, dibedah. Kangge napa? Wong Kanjeng Nabi wis suci-sucine manusa. Kok perlu dibedah? Allah taala maringi tempat sing bakal keparingan ilmu kang luar biasa. Segorone atine Kanjeng Nabi di atas segala segoro. Lho niku istimewa niku. Lah nalika terus dicuci mawi Zam-Zam, Allah taala maringi kemuliaan Zam-Zam sebab Kanjeng Nabi. Dudu Kanjeng Nabi mulya krana Zam-Zam. Sampai saiki nek ana wong bali haji njaluk Zam-Zam sak piturute ya kanggo tombo. Krana napa? Zam-Zam mulya sebab Kanjeng Hajar Aswad nek ora diambung karo Kanjeng Nabi, saking pundi mulyane. Dadi aja salah paham, nek Kanjeng Nabi mulya teko Hajar Aswad kualik-walik. Hajar Aswad mulya marga sebab Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki kula tak crita Kanjeng Nabi rumiyin ki istimewaane rumiyin ben jenengan niku ben tambah bangga duwe nabi akhir zaman afdhalil makhluqah, afdhali khalqillah. Sebab saking terang riwayatipun Kanjeng Nabi akan menambah mahabbah kita dhateng Kanjeng Nabi, ugi cintanipun kita dhateng Gusti Allah. Weruh pangkate Kanjeng Nabi. Sampai ayatipun Allah taala dhateng Kanjeng Nabi napa? Saking mulyane Kanjeng Nabi. Mboten kenging ngundang Kanjeng Nabi. Aja gawe siliramu ngundang marang kekasihku iki lir kadya ngundang sepadha nira. Niku nek kula jawabake ngoten. Ternyata kalimah panggilan itu mahal. Napa diantawisipun gampang? Kita sebagai wali murid rumangsa tuwa. Ya ini sik enom adoh maneh ngure karo aku. Utawa ustate. Terkadang tak undang searane tok. Wong pantes nek tak undang searane tok marga adoh umure kalian kula. Tapi satu sisi kalau kita melihat ke belakang, anak kita nanti bagaimana terhadap ustaz? Umpamane ustadz arane fulan. Lan dindilan niki disanding murite anak kula. Terus budi. Coba kita memberikan contoh. Pak Ustadz kep gurumu sing hati-hati le. Pak Ustadz saking pundi terhormat namanya. Senajan sih nom diundang Pak Ustadz. Nek pantarane anake nak Ustadz. Lah niku. Kewibawaan munggah. Padha mawon kula duwe RT. RT-ne sih nom. Teh, jadi teh. Boro-boro ra sampuraimu. Lho enggak. Isik mending dumeh sik bocah dadi RT.
Apa cah wingi weruh apa dadi RT nyamene. Lah niki lah. Kon desane saged aman pripun wong RT-ne ora ana wibawane. Apa maneh sampai tekan lurahe ora ana wibawane mau sebabe napa nek ngundang lurahe ya saenake dhewe. Lha niki lah. Mangkene ten Kanjeng Nabi Allah taala dawuh aja ngundang sliramu iki marang kekasihku lir kadya ngundang marang sepadha nira mengangkat darajat. Yai ini ngonmu sapa arane? Homsah. Nah, cara kula makpeng niku. Ora-orane Mbah Homsah. Mbah Kiai Maliki, Mbah Kiai Selan, sak piturutipun ngangkat darajat. Lebih-lebih datang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan Muhammad Ahmad, Muhammad tok niku mboten. Tapi kebesaranipun Kanjeng Nabi diangkat kados Allah Ta'ala ngangkat datang Kanjeng Nabi Yasin, ya Mudaththir, ya Muzammil. Sapi turuti sing diangkat pangkate Kanjeng Nabi sing kalimatun nida mboten wenten-wentene khobar Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda wa 'alal kuffar ruhama bainahum. Situ niku kaul khobar. Wa ma Muhammadun ila rasul niku nggih khobar. Pundi supi ayat sing wonten ya Muhammad atau ya Ahmad. Sing gawe urip ngergani karo gaweane, lah pangkate dhewe kuwi apa? Isin mestine. Ah niki lah nilai akhlak wal adab Allah taala maringi contoh langsung. Hebatipun. Langsung Allah Ta'ala ngangkat datang Kanjeng Nabi. Wonten hadis malih sing istimewa malih. Turun malaikat Jibril ngaturi priksa datang Kanjeng Nabi, salamipun Allah Ta'ala. Lalu dawuh Allah Ta'ala marang Kanjeng Nabi, in akhadtu Ibrahim khalilan faqad akhadtuka habibah. Umpamane ingsun ngangkat Nabi Ibrahim iku kekasihku, aku ngangkat marang sliramu sak ndure pira-pira kekasih. Wa khalaqtud dunya wa ahlaha li u'arrifahum karamataka wa manzilataka indi laulaka ma khalaqtud dunya. Ingsun gawe bumi langit sak isine pisan perlu aweh weruh marang penghuni alam semesta keluhuranmu keagunganmu ing ngarsane ingsun. Lho niku dibuktikke ayat Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi tindak temriki kata syahadah kesaksian Kanjeng Nabi perlu kanggo oleh-oleh umate. Napa? Begitu hebat naik buruk yang kecepatan tinggi luar biasa, Kanjeng Nabi pirsa sumber-sumber kulun fi falakin yasbahun. Kanjeng Nabi ngertos di mana sumber kulun fi falakin yasbahun. Puterane rembulan, puterane matahari, peredaran bintang, Kanjeng Nabi mirsani langsung. Lho niku. Terus menginggil. Malaikat Jibril stop, mboten sakit nerusake, mboten kiat. Sing sakit mung Kanjeng Nabi, yo sak sandale katut. Nabi Musa kepanggih ten Gunung Turisin, sandale kok nyopot. Kanjeng Nabi sandale digawa Isra Mi'raj. Beda adoh. Begitu sowan Kanjeng Nabi datang Allah Ta'ala, jais sifatnya Allah Ta'ala nempatake Kanjeng Nabi wonten Sidratul Muntaha, nempatake Nabi Musa wonten Gunung Turisin. Ning kali-kalihipun utawa sanesipun anggenipun mirsani datang Allah Ta'ala tetep mukhalafatu lil hawa. Lho tabarikullah bedone.
nempatake wenang nadore sing beda. Langsung Kanjeng Nabi ngucapake at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibah. Langsung dijawab dening Allah Ta'ala napa? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Digawa pangkate kalian Allah Ta'ala. Lho niku ora terus assalamu alayka ya Muhammad. Tapi pangkate Kanjeng Nabi diangkat. Ning hebatipun napa diantawisipun Kanjeng Nabi sujud marang Allah Ta'ala, ngusul ke sinten kangge umate. Assalamu alaina wa ala ibadillahi niki kula tak nyimpang sekedhik nggih. Wong tua loro niku emane karo anak sak klopo. Ning anak terkadang karo wong tua saupo. Lho niku. Cobi kita lihat ingkang dalemipun daerah pegunungan-pegunungan. Kula urip ten Jawa Barat. Zaman kula mondok ten Bendo Kerep. Wonten Cirebon lajeng wonten Kuningan. Niku ibu-ibu nek wis tengah loro bengi niku mulai pangkat ten pasar. Listrik durung ana. Si akeh pasang patroma. Setengah loro bengi. Dengarkan tuh anak-anak santri sing ngongkosi kowe kabeh kanggo nang pondok. Eling tengokno iki. Lah nggih. Lebih-lebih niku santri-santri. Nggih. Niku diantawisipun. Wonten daerah Ciledug jam 1 pasaran wis rame. Isine bapak-bapak lan ibu-ibu. Lah kula semerep saking simbang tulis isine gerobak niku kayu untingan, nek musim duren ya duren, nek musim rambutan rambutan. Sing nyurung ibu-ibu, sing narik bapak-bapak. Ana sing hamil, ana sing pun sepuh. Mangke lirene terlanggar mencong. Do salat temriku do adus salat terus nembe medan kopi. Kula cok takok, Bu napa mboten kesel jenengan? Dijawab kalian ibu-ibu napa kalian bapak-bapak. Ngene le, nek ora kanggo anak-anakku sapa maneh. Aku sekolah wis ora ketu. Boro-boro bisa maca wis boro-boro. Zaman semono. Niku lho. Masa anak-anakku kon nurun aku kabeh wis kedarung bodho. Aku ya pengin dadi duwe anak dadi dokter, hafizul Quran tapi dadi dokter. Hafizul Quran insinyur pertanian. Hafizul Quran ahli IT. Hafizul Quran ahli astronomi. Hafizul Quran ahli elektro. Apa ora luar biasa. Membedah isinya keuniversalan Al-Quran sehingga melahirkan ilmuwan-ilmuwan yang luar biasa, siap untuk menjawab tantangan umat, tantangan zaman, ikut partisipasi, mempunyai andil yang besar bagaimana pertanian ini supaya maju, bagaimana ekonomi supaya maju. Coba negara lain sudah maju luar biasa. Nyun sewu. Kadek persenjataan, nuklir sampai nopo malih, sekat dan sebagainya. Ekonomi dikuasai nganti dolari dan sebagainya. Awake dhewe siapa? Umbrek ribut terus. Apa maneh engko meh pemilu. Si A karo si B ora akur, padahal si A karo si B tokoh masyarakat. Terkadang tokoh agama,
neng-nengane iku terkadang acuh kuwi sampai 3 wulan. Bagaimana masyarakat kecil untuk bisa mencontoh, meniru yang sebetulnya membawa thariqatu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lho niki. Coba. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Quran bukan dogmatis, tapi Quran yang universal. Kula rumiyin gadah rencang hafidul Quran, ahli thariqah, mursyid thariqah Naqsyabandi wonten Mesir. Piyambakipun insinyur listrik sing nyekel listrik sak Mesir Sayyidi Alauddin. Sing setunggal malih Said Taufiquddin Yahyawi. Insinyur pertanian, apal Quran. Daerahipun makmur, subur, luar biasa. Sampai awake dhewe terkadang kelalen karo wowohane sing ngopo nang onone nang Indonesia. Iku no Pak Bosen ora Pak Bosen sering tak sebut niku kula niku ngingetake kok. Coba nek panjenengan kita niki mempunyai kefanatikan. Batik Pekalongan kembangkan bagaimana caranya. Jari bahasan aku duwe kelambi sing murahan po, tapi batik sebagai kota batik, kelambine kelambi batik, ora kitung 2 dina pisan nganggone dan sebagainya. Mempublikasikan hasil karya kota batik Pekalongan secara umum dunia pertanian. Napa diantawisipun nama-nama buah-buahan harus dikembalikan. Dikembalikan ke Jawa, ke Indonesia. Durene aja duren tong. Durene duren Kalisalak, apa duren Jepara dan sebagainya. Ngangkat wilayahnya. Kotanya akan dikenal. Don kula mboten sombong. Pekalongan itu dikenal tekan Eropa. Tekan Timur Tengah. Sebab napa ulama-ulama multaqo sufiyah tekone sing tahun buri niku hampir 66 negara. Pekalongan dikenal. Padahal kotane cilik. Coba. Nah, coba kita mengangkat apa? Ben populer nama kotane, kota batik Pekalongan. Buktine apa? Masyarakate memayukan batik kabeh nganggo jari basan sing murahan bu apa. Hidup perkembangan batik. Pendapatan keuntungan akan mengisi income kepada kotanya sendiri. Jambune jambu Indonesia. Jambu Demak. Aja maneh-maneh jambu Bangkok. Ayame Bangkok, sing luwih pas maneh, sing luwih top maneh, Kates California, adoh temen. Lah niku lah. Pripun nek pun ngoten. Boro-boro sik duwe pisang Ambon. Boro-boro sik duwe gula Jawa. Lah nek wis gulane mangkil gula Bangkok bar wis niku. Lho nggih niki. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Lah orang tua kita dahulu luar biasa. Banting tulan balau pun pendidikannya tidak tinggi tapi mempunyai kefanatikan yang luar biasa terhadap negara dan bangsanya. Loh niku. Kiai-kiai sepuh kita, bapak-bapak kita, umpamane kok niku nggih, mangan enak. Niku sing dipikirke aku mangan enak ki anakku mangan apa ora. Putuku mangan apa ora. Ibu-ibu ampun tersinggung nggih. Nek umpamane jagong penganten, sik tak mangan lemper ora sida kilingan putu, buntel tisu. Kilingan putu
Kilingan anak paling cilik. Lah nek awake dhewe ora. Oleh bathi gedhi terkadang mangan sate-sate ndak belek. Rawon-rawon. Mbok iya. Kilingan wong tua nalikane mangan dahar. Apa aku bisa nukokke kesenengane wong tua apa ora? Niku dioleh-olehi senenge kaya napa? Senajan ibu bapak niku terkadang pun dahar, tapi bagaimana membungahkan anaknya? Niku sego sak tum atau sak pincuk, wong tua nek ndongake luar biasa le. Penghasilanmu durung sepiro kok wis eling ring wong tua kaya napa? Senenge niku luar biasa. Gunung Slamet kalah gedine karo dongane wong tua loro. Lha niku. Niku diantawis itu. Kembali wau datang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam memperingatkan kepada kita setelah menerima saking Allah taala, assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanjeng Nabi nyuwun datang Allah taala napa? Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Dan itu ringkes pun dikurangi 50, diparingi 50 waktu. Jare Nabi Musa, umatmu ora kuat njaluk kurangi. Ya cara kula gampang. Kanjeng Nabi niku wis mikirke umate nek ora kuat. Lah pendukungnya sinten? Nabi Musa. Lha ora ngoten mestine. Dikurangi 5 maneh. Sik meksa ora kuat, kurangi malih. Dados Kanjeng Nabi bolak-balik ngantos ping 10 nador ila wajhil karim nalika Isra wa Mi'raj ping 10 ambalan nador ila wajhil karim. Niku di antawisipun. Dan Nabi Musa mung sepindah ten Gunung Turisin. Niku bedane. Niku di antawisipun. Kundur diparingaken dhateng umate mimbarakatil Isra wal Mi'raj. Ternyata sholat 5 waktu niku kaitane luar biasa. Mboten terpribadi mawon. Pendidikanipun Allah taala diajari peduli. Napa di antawisipun? Lafate mboten ngangge mufrad. Ana sing tertentu kangge mufrad, ana sing jamak. Ini suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina. Jamak apa mufrad? Pendidikan Allah taala datang kita sedaya nang jero salat supaya kita peduli kepada lingkungan, peduli terhadap teman-teman kita yang di mana saja al-mu'minun al-muslimun berada. Benar ten kalimah ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Nah, tapi di sisi yang lain ihdinas siratal mustaqim, ya Allah Gusti kula nyuwun pitedah, kula sedaya nyuwun dipun tedahaken dalan sing lempeng, sing nang rumah sakit sik nazah dhewe gelem kirim Fatihah sing lara apa maneh nang jerone salat. Keparingan husnul khotimah marga dongane kita sedaya ihdinas siratal mustaqim. Niku sing lara umpamane kok dereng ajale didongaake muga-muga kuat nyandang penyakite, aja nganti lali marang pangerane. Ihdinas siratal mustaqim. Ana malih sing donane sniba tangi dagangane ekonomine mleret sama sekali. Ya Allah Gusti, marga kefakirane aja nganti ngrusak imane. Ihdinas siratal mustaqim. Dados salat iku hubungannya luar biasa. Aja dikira ora.
Lho niku lah. Nek niku dilakoni temenanan donya niki kaya-kayane kok aman kan insyaallah. Ora ruwet donyane. Ora ribut bae. Ya apa maneh ku bar pemilu atau sadurunge pemilu. Ayo usrek. Sing bahas talqin tahlil maulud manake ora entek-entek ngoten mawon. Dhewe wis gawe apa? Dhewe iki kontribusine duwe apa? Mbok ayo jare ana sing ngomong, aja kerja ning bank yun sewu. Ada aja dadi pegawai negeri. Kula tak takon kena-kena mawon sampean ngoten. Solusine apa? Kowe nek metu kadek kerja kowe nyediake lapangan kerja apa urung? Omong gampang. Enggak. Solusinya itu apa? Wong yang pingin ngumpulake duit sak pekalongan mene pirang miliar kaya kowe supaya be aja utang bank umpamane kaya kowe. Sak miliar mohon bejo kok. Solusinya yang penting. Aja ribut mawon. Lho niku lah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Jadi sholat menika wau membangun kepedulian. Contoh mawon. Wong mangan dahar. Dungane napa? Allahumma barik lana fima wakina eling sing tandur, eling sing macul ora. Sing macul kaya apa bapak-bapak kita keringetnya kaya nika panas sikile nyemplung banyu tapi gegere keringetan niku nek ora kuat-kuat temenanan ya geblak lho niku petani-petani kita wis ngoten macul nggaru mluku nembe tebar tandur matun wis matun wis tandur tinggal ngarep-ngarep ya Allah Gusti muga-muga panene sing apik. Anakku sing nang pondok sing ngapalke Quran, Gusti. Nikulah orang tua kita. Dereng jasane sing ngliwetake. Jasane sing nutu dan sebagainya. Dados Allahumma barik lana fima razaqtana dengan wasita fima razaqtana niku dadi dongane ndongaake ya sing nandur, sing maneni, sing liwetake, sing nyuguhi katut ten donga niku sedaya. Lho niku. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ulamanya, para sholihin juga diperhatikan dening Kanjeng Nabi. Assalamu alayna wa ala ibadillah bisolihin. Niki kepentingane salat sak piturute. Aja takon khusyuke. Beb, yai pripun salat kula ben khusyuk niku pripun? Aja jeru-jeru. Nek pengin khusyuk nang jerone salat kuwi siji nang takbiratul ihram, loro nang Fatihah, telu nek ora bisa nang indah tasyahud. Wis kuwi bae sing penting. Kira-kira Allahu Akbar sing takbir rumangsa dipirsani dipidhangetake karo Allah taala apa ora? Durung bisa nangon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lho niku. Nek ora bisa nangon tasyahud asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nek dijerokake malih nang jerone salat rumangsa dipirsani dipidhangetake dening Gusti insyaallah niku. Tapi kejeron niku prakteke angel, lambine gampang. Lho niku ngeten. Lah nek kita sedaya nalika dzikir saged rumangsa dipirsani dipidhangetaken dening Allah taala, donya aman. Nyong ada-ada wis paes-paes nganggo klambi istimewa. Kopiahane meting-ting dan sebagainya. Terkadang yo nganggo putih-putih kaya niki jebule teko kok kandhon nglendengi wong tok. Lah ya eman-eman. Sing badhe ngomong rumangsa dipirsani dhateng Gusti Allah. Ya isin.
Lho niku lha ngoten. Selalu akan memandang kebaikan. Pun tak contohake sing gampang. Insyaallah tabar kita sik wonten nek niku insyaallah nggih. Nek ana wong sedo. Nek ana wong sedo lho niki. Wakile keluarga napa yaine napa RT-ne napa tokoh mesti ngumandangake sakseni para sederek niki mayit sae nggih. Tasik wonten mboten niku. Sae, tasik nggih. Padahal ora mlebu akal lho. Kebenaran sing mati kuwi nyong weruh. Matine sebab kesambet botol. Tapi bagaimana ukhuwatil Islamiyah? Kita suruh menyaksikan, sakseni mayit niku sae nggih. Nggih, sae. Memperingankan kepedulian kita kepada dosa sing ana ning mayit. Nomor kalihipun tutup buku. Lah, ora sanggo cerita maneh. Lah sing melas niku korbane anake. Nek ora kebenaran. Anake mesantren. Sekolah. Ditakoni kebenaran Bali niku mampir. Ten tokoh atau ten kita biasa. Lho, Le, kan nek katok ndi iki? Kok suwi kula saniki sekolah ten Kota Anu. Wis nang ana wis suwi, sampun, Mbak. Penting kuwi nang kampung kene perlu wong-wong bocah-bocah sing kaya kowe. Kampunge bek maju, luar biasa nek kampunge maju. Kok sing gelem pesantren mondok. Aja kaya bapakmu mbiyek. Iki sing arane nek ora wareg kaya kowe. Padahal nalikane nyakseni bapake mati wis ngomong, sae nggih, sae. Lah niku lah. Aduh. Ajobi. Menawi kita bijaksana ning ndi saiki le. Wonten pondok niku pondok. Ya Allah, ya Rabb, mbak aku duwe anak kaya kowe sih. Lho niku hebate. Nggih mboten ampun ngoten ya, Pak. Ora, aku ora basa-basi kok. Bapakmu nang jero kubur ki senenge kaya ngopo? Kowe nang pondok pesantren, mendino ngirimi Fatihah dan sebagainya. Lah kowe aku iri duwe anak kaya kowe nang kono. Ora ditambahi muni kowe bapakmu, ora. Lho niku hebatipun. Dijunjung bocah niku wau. Supaya napa? Hidup kembali. Luar biasa. Lah nikulah diantawisipun perlunya kita melihat bagaimana antar sesama kita al-mukmin ahul mukmin, al-muslim ahul muslim. Niku yang diruni salat komplit, pelit. Tinggal kita nipun. Ingkang ketiga bab masalah sejarah. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Niku jelas Isra wal Mi'rajipun. Kenging napa saking minal masjidil haram ilal masjidil, ada apa di tanah niku? Ada sejarah. Bagaimana Nabi Allah Ibrahim nalika semonten membangun Ka'bah. Dan bagaimana Siti Hajar mencarikan air untuk putranya Nabi Allah Ismail pada waktu itu. Hebatnya perdunia orang tua begitu kasih sayangnya terhadap anaknya. Dan sejarah yang lain. Nabi Allah Ismail nalika korban diganti kambing. Lah kula ning aja tersinggung nggih. Aja tersinggung. Ya kena-kena kabeh panganan kuwi kabeh apik. Tapi kabeh kudu ana batese. Lah keri-keri nyong terkadang Pak mangan iwak wedhus wedi. Wedi apa? Darah tinggi, wedi nek bludrek. Lah kira-kirane apa korban sing kanggo pangkate Nabi Rasul cukup wedhus kuwi sing ndedekke bludrek kok rendah temen kaya-kayane. Niku logikane ra ngoten.
Niku diandawisipun. Hebatipun. Dereng sejarah-sejarah yang lain. Ngantos Masjidil Aqsa. Lah kita semerep sejarah. Terutama wonten Jawi niku sudah sejauh mana kita kenal. Dari sejarah masuknya Islam ngantos sejarah perjuangan. Niki sudah banyak yang lupa. Melentur nasionalismenya, handar beninya banyak sing wis melentur. Lah niki niku diandawisipun. Saking mekaten nek kula ditakoni niku pripun? Bib istimewane ziarah Wali Songo apa? Isin. Jadi kok isin deh? Ya isin wis sering kesenian niku mawon. Wali Songo niku kuburane mencar-mencar. Saking mulai Gresik, Giri, Ampel, ngantos Tuban, Sedayu Tuban, ngantos Kudus Mulya, ngantos Gunung Jati Kadilangu. Sing kula heran niku ten Mulya. Manjat mendhuwur kok isine wong dagang tok. Lah kula mikir ki padedolan karo kuburan apa priye? Ternyata nyediani tamune jeung Sunan Muria. Lah kula pikir, lah ya wong wis sedo sekian ratus tahun masih mampu membuat ekonomi kerakyatan. Niku istimewane. Bisa menghidupi lingkungannya. Kanjeng Maulana Syarif Hidayatullah bahkan separuh muslim, separuh non muslim. Sing kene dikire seru, ono sing ngebut macam-macam. Sing sebelah sesuai agama dan keyakinanipun. Kadik lilin sing cindek ngantos lilin sing dawa. Durung menyane sing cilik ngantos menyane sing gedhi. Ya ora ana sing ribut kok. Kowe menyane aja geden, yang selepak kowe mbune. Ya ora. Lah sing tiyang kita muslim, sing dikire antep, ana sing dikire enteng. Allah. Sing sebelah malih karo santai. Illallah, la ilaha illallah. Sing burine malih illallah, illallah. Ya ora ribut. Kowe dikira antep-antep kok kowe dodokku kok sesek kowe ngrungokke kowe. Lah jare sing dikira antep ya kowe aku ora wis kono aja urusan aku. Gimana sebelah ngebut. Lah niku. Bisa ngoten niku. Lah dhewe iki bisa apa? Terus sejarah-sejarah para beliau sudah banyak yang hilang. Apa karena kita ndak mau maca atau bagaimana? Coba mulai siapa yang pertama kali Nasrul Islam fil Jawa. Pertama Al-Imam Jamaluddin Husain bin Ahmad Syah Jalal bin Abdullah Utmat Khan bin Amir Abdul Malik bin Alwi Amal Faqih bin Muhammad Saib Marbat bin Ali Khalid Qasam bin Alwi bin Muhammad Saib Marbat bin Ali Khalid Qasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad al-Muhajir bin Isa bin Muhammad al-Naqib bin Ali al-Uraidi bin Ja'far al-Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Husain Sibti bin Ali bin Abi Thalib wa bin Fatimah Zahra al-Batul binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lah niku kabeh Wali Songo niku turunane Imam Jamaluddin Husain. Sehingga keturunane niki kathah sing wis nganggo blangkon, wis nganggo iket. Ya ora terkenal sayite. Ora terkenal habaibe, malah terkenal kiyaine. Wonten Jawa Barat ataupun Jawa Timur. Kathah sing buka-buka pesantren dan sebagainya. Boten cukup niku tok, andil besar mempunyai kontribusi dalam memerdekakan bangsa ini dari belenggu penjajah. Ringkes terakhir
Dari perjuangan para beliau nopo? Bagaimana menanamkan merasa memiliki handar beni kepada republik ini? Ya ono sing nganggo kirap. Kirap merah putih, dudu hura-hura kirap niku seneng-seneng boten. Mengingatkan kembali iki ngadeg bendera merah putih niku boten krana hadiah, tapi berdirinya merah putih berdarah. Perjuangan bangsa kita niku kathah sangat sing dadi syuhada. Lah saiki sejarah Diponegoro nang ndi? Kyai Mojo, Ibu Kartini, Sentot Tarwiyodirjo, Singamangaraja, Jut Mutiah, Jut Nyakdin, Tengku Umar, Jadi Tiru. Saking umete kirim Fatihah kono kene ora apal lolilah ndoro timbah mbuh Fatihah. Ya ora apal. Nganggone mbah mbuh wis. Lah inilah. Niki banyak yang lupa kita-kita ini. Membangun para kiai-kiai kita dahulu niku kiai dudu dengan wong biasa. Berecarane negakake merah putih nang jerone. Nek Belanda nang instansi-instansi pemerintahan pada waktu itu. Nek wong dhewe biasa masang bendera merah putih ora baliaran bejo. Tapi kiai kita luar biasa. Piye carane? Nek tiap gawe omah ditutupi nganggo janur filosofinya. Ono terjanur tebu, pari, klopo, terus apa pisang dan lainnya. Nembe merah putih digubetake ning mulone. Kiri semono ora langsung, ono sing nganggo manakiban, ono sing nganggo berjanjen, ono sing maca pat dan lain sebagainya. Nembe dipasang. Lah filosofi ini ten pundi? Dituduhake ten janure rumiyin. Janur niku kuning langset ayu. Kesepuhan kita ketika membuat rumah boten langsung dipasang. Gendenge utawa usuke, renge ora seminggu dhisik. Lah filosofi ini pun ten pundi? Janure niku kenang panas seminggu mau nek musim panas mangklih sing kuning langset dadine coklat. Parine mateng sing kuning dadi coklat, klopone berubah, gedange berubah, kabeh berubah. Kula takon merah putih berubah ora? Kula tahu sepeda malih merah putihnya berubah tidak? Lha kudune ngono, jenengan cinta negara itu tanamkan merah putih di lubuk hati kita, didukung oleh keimanan kita masing-masing. Lho ngoten. Gul piro? Gul keberapa? Ah niki lah satu contoh ning luar biasa. Pendirian nih. Nomor kali filosofi laut. Mana-mana napa pun tanah air. Kula tak cukup filosofi laut mawon. Niki pendidikan wali-wali dahulu dudu dengan asal tok niku mboten. Ning nerangake kang kados mboten nek ora maca sejarah ya kangelan. Pun umpamane sejarah Landung Sari, berapa tokoh-tokoh ulama ingkang wonten mriki? Dari mulai Mbah Kyai Homsah atau sebelum Mbah Kyai Homsah. Mbah Landung sendiri. Lajeng wonten malih. Sinten malih? Kathah aulia ten Pekalongan niku aja dikira ora. Napa malih tambah ngidul, menapa pundi ngetan napa mriko nggih? Ngidul nggih. Kaya napa kathahipun? Jepi ngantos Wonobodro. Lah niku sing arane laut niku kula ajib. Apa kita niku nek ndengok laut kuwi katoke ombake tok gedhi. Apa maneh nek musim rop prihatine por. Lah nek musim udan sing kula takoni sing nang jerone laut niku ana iwak, ana banyu asin.
iwake ora duweni monopoli. Ing banyu asin kudu nurut nyong, ora. Iwak laute sami mawon. Jare banyu asine kowe ngendel aku, ora. Iwak laut tuku saking laut niku tetep nek Pak masak ya dikuyahi maneh. Donge wong kadek laut ora usah diuyahi wong wis asin. Lho ngoten. Niku hebatnya. Mempunyai hak, diberi hak masing-masing. Tunggal niku. Nek dong musim kemarau berapa juta kubik yang masuk ke air laut. Menawi musim hujan ojo takon maneh. Tapi limbah yang masuk ke laut odds tidak satu pun bisa mewarnai air laut sampai ke tengah. Kula nate nyakseni nunggang heli kula pas musim banjir. Pengin weruh tekan di batasi banjir niku wau. Ora sampai 3 mil. Umpama ana luwih ya sithik. Ora bisa sampai tengah-tengah kotorane banjir niku mboten. Digiring karo ombak ya gedeboke ya bathange minggir kabeh niku laut. Lah sing mlebu ning segara niku rata-rata per detik niku sekian miliar kubik, rata-rata banyune anyep. Ora asin. Apakah air yang tawar bisa menguasai air yang asin, merubah asinnya air laut? Kalau tak takon. Dileboni banjir berarti asinnya medun ora spiro. Kok si utuh malah tambah asin? Berarti laut mempunyai jati diri. Luar biasa niku. Lah kita niki dalam keimanan, dalam bernegara, dalam berbangsa mempunyai kehormatan, mempunyai harga diri, mempunyai jati diri, napa mboten? Kalau kita mempunyai jati diri, harga diri, kita akan memperkokoh napa? Pagar-pagar ketahanan nasional. Jangan sampai Indonesia pecah. Mestine ngoten. Leres mboten? Nah, ayo kita jaga bareng-bareng. Beda pilihan monggo kersa, aja beda Indonesia. Aja beda Indonesia. Bendera partai boleh banyak, merah putih cuma siji. Disebar kowe merono-merono ya tetap merah putih. Bisa saja bendera partai bubar atau diganti, tapi merah putih tidak bisa diganti. Setuju? Ketua ping-pindho namanya. Ping-pindho iki kula digeploki. Mugi-mugi manfaat nggih lan bisa membangun kecintaan kita kepada bangsa dan tanah air. Kirang langgungipun semanten babile wonten kelentak-kelentunipun kula nyuwun pangapuntenipun kang kathah. Monggo kita donga bareng-bareng. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidi sadat qutbul bidayat wa nihayat khalifatullah fi khazainil ardi was samawat wa ala alihi wa sahbihi ma damatis sadatil qadat salatan tahtahu lana biha babal khairat was sa'adat fid dari dunya wa daril ma'ad wa barik lana fi umurina fi rizqina wa auladina wa ja'alhum min ibadika salihin wala taj'alhum fitnatan fid dunyana wa ukhrana wa ikhwanuna minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat aina ma kanu fi jamil jihad wal bilad wa tunjina biha wa iyyahum min jamil ahwal wal afat wa min syarril hayat wa syarril mamat ya waliyal hasanat ya qadiyal hajat subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Walaupun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.